Pan nom-nomi jan kula di santen dibubur seger. Dina saire terong kacang. Kuwi antek blenger bis. Sopo iki golek godhong nangka kok iso jan kok sak pange iso bisane nggon kene iki jane karepe iki piye ya carane yen nang tandur aku lho anu dong kok ndelehne sak nggon-nggon iki kok karepe dhewe lho sopo kae kok iso ngerai lupane wong iki lah kok selain sing duwe iki piye karepe kaya wong kae Pak. Iki masalah Mbak. Lah iki telo iki nek mbok peki ngene iki, Mbak, mbok rai kulupane ngene iki, Mbak. Ora iso woh telone iki sampean iki jenenge mikir ora lho.